Nuhun inggih sangyaning para tamu ingkang winantuing syukur hayu. Sampun wonten sasmita saha tengara saking Ibu Juru Sumbaganing temanten. Bilih penganten putri sampun paripurna anggenipun angadi salira mulas wadana. Salajengipun badhe humarak wonten ing ngarsa panjenengan para rawuh manjing wonten ing salebeting sasana pahargyan. Tindakira risang penganten putri Lamunta Cinandra kadya Sekar ingkang amawa teja. Binarung swaraning gongso munyo hangrangin hambabar ketawang Sekar tejo. Ana gondo ana gondo ngambar arum katiuping samirana manda kawuh istara jengkaring temanten putri mijil saking panti busana. Panti ateges papan busana ageman. Mijil saking panti busana ateges miyos saking papan ageman nedya humarak wonten ing ngarsa panjenengan para rawuh manjing wonten ing salebeting sasana pahargyan. Panganten putri hangagem busana ingkang tumaretes benang kencana sumunar agilar-gilar. Lamunta Cinandra kadya garwa Pameswarinata. Nalika semana sampun dumugi papan kang tinuju kandhek tindakira jroning driya hamung tansah ngrantu praptane kang garwa kinasih kang dadi gantilaning nala. Nuwun. Nuhun inggih sangyaning para tamu sampun wonten sasmita bilih penganten sarimbit badhe nindakaken adicara adat panggih utawi temon. Panggihipun risang penganten sarimbit anyarengi cantaka ingkang munya rebat asri wonten ing sapinggiring bengawan. Tidem permanem tan ana sabawane walang alisik bebasan gegodhongan tanobah samirana datan lumampah. Nuhun inggih awit kaprabawan penganten sarimbit samsaya caket samsaya cangget tindakira risang penganten sarimbit samangke sampun sami apagut tingal tempu ing catur netra mahanani manunggaling cipta rasa miwah karsa. Nedya kumplawe astane temanten kakung hambalang gantal mring temanten putri ingkang winastan gondang tutur. Datan saranta risang penganten putri giwa males hambalang gantal mring temanten kakung ingkang winastan gondang kasih. Gantal ingkang kinarya bebalangan lumados saking ron sedah ingkang lininting tur pinilih suruh ingkang temurose.
Mengku werdi sinandi sanadyanto ingkang sawiji mijil putri saboga mijil priya. Inggih awit sampun keplok cipta rasa miwah karsane penganten sarimbit dadi jodhone. Kawis tinggal penganten kakung nyaket mring Bokor Kencana ingkang minangka wadhahing Sekar Setaman nuwun inggih Sekar Triwarna. Tumuli nipaking tigan pecah ing pada sanalika. Mengku sasmita bilih penganten kakung menika dados lantaraning tuwuh wiji suci ingkang mangke badhe bangkit tata jalma dados putra kinarya tetalining akrama. Tanggap ing sasmita kita-kita penganten putri hamijiki ampiyanipun kegarwa kinasih kanthi sumembah. Ewaning para putri bekti mring guru nadi asih maring sesami saha tansah manembah wonten ngarsa dalem Gusti kang Maha Suci. Kawis tinggal panganten putri kakanthi dening kang garwa kinasih kalajengaken papapanaken wonten ing sisih iringipun. Mengku sasmita pratandha bilih drajating priya lan wanita menika sami ingkang bentenaken namung jejibahan saha kodratipun. Kawis tingal tanggap ing sasmita gita-gita Bapa Bahtiar hanyinduri dumateng putra penganten sarimbit. Sanadyanto putra penganten sarimbit menika sampun cekap dewasa sembada palakrama anamung tiyang sepuhipun tansah boten nigakaken penganten sarimbit tansah tinuntun dumateng kautamen wani marang bebener wedi maring kanistan. Elon-elonan anggenipun ingkang hamengku gati hanganti dumateng keng putra kinasih kanthi asung pitutur anakku Cahayu Cah Bagus Sinta lan Rizal anggonmu lumaku ana ing alam bebrayan
sing guyub sing rukun ya Cak Bagus Cahayu. Aja seneng padudon rebut bener. Kawis tingal ingkang ibu nuwun inggih ibu Mari Sri Ciptaningsih wonten ing wingking tansah tutwuri handayani menapa ingkang dados kersanipun panganten sarimbit sauger menika tumuju dumateng kautamen. Anggenipun hanganti penganten sarimbit sampun dumugi papan kang tinuju nuwun inggih Dampar Kencana. Sigra badhe lumados adicara bobot timbang. Kawis tingal Bapa Bahtiar lenggah wonten ing sasana piniji hamangku dumateng putra penganten sarimbit. Penganten kakung dipun pangku wonten ing jejengku sisih kanan dening penganten putri. Kapangku wonten ing jejengku sisih kiring. Datan Saronto ibu amari nyuwun pirsa dumateng keng garwa kinasih. Pakne, piye bobot lan timbange anake dhewe Pakne? Padha bobote ibune, padha bobote muga-muga anake dhewe iku tansah timbang katresnane, timbang gegayuhane. Sampun cetha atur pangandikan saking ingkang hamengugati pilih pangkreng kowe dumateng putra penganten sarimbit. Motga mboten kabeda-bedakaken pundi putra mantu pundi putra pribadi. Kekalihipun karengkuh kadya putra priyangga. Kalajengaken tanem jero kanthi atur pangandikan sapa wonge kang nandur becik bakal nuwuhake kabecikan. Sapa wonge kang nandur ala bakal nuwuhake kacilakan. Mula Cah Bagus Cahayu tansah tumindak sing becik, tansah tumindak sing apik, ya ben isa mulya anggonmu urip. Titi Laksana salajengipun nuwun inggih Bubak Kawah. Abot-abote piyayi ingkang kagungan putra nuwun inggih putra ingkang sepisanan Bapak Ibu. Awit menapa menika toh nyawa paribasane. Wonten ing adicara Bubak Kawah menika
dipun suli kanthi ngunjuk rujak degan. Dipun raosaken rumiyin Bapak. Raosipun pripun Bapak? Seger sumpiah sumerambah wong sak omah. Inggih. Seger tenan Bune, seger tenan. Salajengipun ingkang hamengkukati tumuju wonten ngarsanipun Keng putra kinasih badhe paring unjukan rujak degan. Kacar kucur. Kacar kucur kacang kawak dele kawak wong liya dadiya sanak sing sanak saya sumanak sumerabak kaya kembang pudak. Kacar kucur wong liya dadiya sedulur sing sedulur saya dumulur. Kawis tinggal penganten kakung hangasta klasa bangka ingkang awarna rekta miyang seta minangka wadhahing ubur ampe kacar kucur nuwun inggih kacang kawak dele kawak arta receh sarta empon-empon minangka pratandha bilih penganten kakung menika dados saka guruning Balewisma kedah saged hangayomi hangayemi lan kelayani dumateng garwa saha keluarganipun. Dene penganten putri menika kedah saged gemi nastiti tur ngati-ati boten breh uweh gumampang. Menapa malih boten wonten ingkang kelarang. Nuwun inggih sangyaning para tamu inggih awit penganten putri Nimas Ayu Sinta Ayu Arning Putri menika dereng pinter anggenipun ngrigenaken gunakaya saking keng garwa kinasih. Pramila nyuwun dipun wuruki dening ingkang ibu kinasih. Nuwun inggih Ibu Mari Sri Ciptiningsih. Para tamu kawis tinggal penganten sarimbit Nak Mas Bagus Rizal kalian keng garwa kinasih Nimas Ayu Sinta tumuju wonten ngarsanipun Rama Ibu kinasih nyuwun dipun wuruki digeladi ampre bijingipun saged ngrigenaken gunakaya sing kenging garwa kinasih. Awit menapa Ibu Mari Sri Ciptiningsih menika piyayinipun geminastiti tur ngati-ati pikantuk gunakaya pinten mawon saking keng garwa tansah wonten ingkang dipun tabung dicelengi
menawi sampun kathah dipun pundhutaken tanah kagem bangun omah eyang malah insyaallah sekedap malih menika badhe kagem ngibadah wonten ing Mekah Mukarramah Madinatul Munawwarah. Insyaallah badhe umroh Pak Deni. Amin amin ya robbal alamin. Inggih matur nuwun. Titi Laksana salajengipun nuwun inggih dhahar kembul. Dhahar menika sampun mastani dene kembul menika sesarengan. Mengku pitutur penganten sarimbit kedah saged tansah kul sinangkul tupinantu. Mat sinamadan ajen-ajenan sajrone gesang bebrayan sesarengan aja seneng sok kuwasa lan kumawasa jer bebrayan menapa kemawon menika kedah sagedipun tindakaken sareng-sareng. Nyuwun pangaksama dumateng sedaya para tamu sanadyanto menika para tamu dereng dipun aturi dedhaharan. Penganten sarimbit sampun dhahar krumiyini. Nyuwun pangapunten inggih awet menapa penganten sarimbit menika sampun tirakat poso. Laminipun 3 dinten 3 dalu. Amprih menapa amprih benjingipun kagungan keluarga ingkang bagya mulya. Kagungan putra sing derajate luhur. Anamung dumateng putra penganten sarimbit dhahar kembul. Dhahar sesarengan. Ampun wedal nikahan kemawon inggih. Ngantos mangke kaken kinten kedah saged dhahar sesarengan. Awit menika minangka wujud saking tetembungan sakinah mawaddah warahmah. Dene salajengipun ngunjuk tirta wening kanthi pangajab muga-muga saged wening cipta rasa miwah karsane penganten. Saged menep penggalihipun. Wonten ing alam bebrayan rubeda utawi masalah menika tartamtu wonten Bapak Ibu. Anamung sedaya rubeda menika kedah sagedipun penggalih kanthi ati kang wening, ati kang suci, ati kang resik. Hayamung wonten ngarsanipun Gusti kang murbeng dumadi ingkang sinandi. Inggih sumangga Mas Mbak saged dipun unjuk inggih meniku wujud tresno asih saking Kang Garwa dumateng panjenengan. Diminum Mas, dihabiskan juga boleh, monggo. Nuhun inggih sangyaning para tamu. Wonten sasmita saking penganten sarimbit ingkang badhe atur pangabekti utawi sumungkem. Wonten ngarsa dalem Rama Ibu kinasih.
Sungkemipun putra penganten sarimbit kinurmatan kanthi ungeli gending pangkur nyamat laras pelok pathet 6. Wus lengser saking palenggahan. Risang penganten sarimbit tumuju wonten ngarsa dalem Rama Ibu kinasih. Nalikanipun dumugi wonten ngarsa Rama Ibu sigara lenggah timpuh wadana tumungkul hamari kelu. Muka yayah konjem ing bantala ponang kang asta hanyung mimring pepadaning Rama Ibu kinasih. Sumungkem wonten ngarsanipun Rama Ibu penganten sarimbit ngelanggana pilih ingkang Rama dalasanipun ingkang sampun dados lantaraning tuwuh wiji suci. Ingkang samangke sampun bangkit tata jalma dados priyagung ingkang utama. Sumungkem wonten ngarsa dalem Rama Ibu penganten sarimbit nyuwun pangaksama inggih awit anak ki sok wani marang wong tuwa, sok brengkele, sok menangi dhewe, ngeyelan iku salah, iku luput. Wajibe hamung nyuwun pangaksama. Dene ingkang angka 3 penganten sarimbit nyuwun dipalilah donga pangestu. Muga-muga anggenipun mangun keluarga enggal menika saged dados keluarga ingkang bagya mulya, sinebat sakinah mawaddah warahmah. Bagya mulya boten namung wonten ing alam donya ngantos mangke wonten ing alam kasuwargan tansah manunggal atunggal dadi sawiji kaliyan kang garwa kinasih. Enggal-enggal pinaringan momongan ingkang soleh-solehah ingkang migunani tumraping sesami agami sarta nagari. Dene ingkang pungkasan penganten sarimbit ndongaaken dumateng Rama Ibu kinasih, muga-muga Rama Ibu tansah pinaringan bagas waras slamet panjang yuswa. Syukur bagi saged nenggani putra wayah ngantos dene buyut. Nalikanipun putra penganten sarimbit sumungkem dipun elus-elus rikmanipun, dipun epuk-epuk pamidanganipun
ingkang wonten hamung rasa tresna lan asih boten kraos nitis loh menika boten luh sungkawa ananging luh bingah inggih awit kang putri kinasih sampun kawengku dening salah setunggaling priya ingkang satuhu agung saha ageng tanggung jawabipun. Paripurna sumungkem wonten ngarsanipun Bapak Ibu Bahtiar salajengipun penganten sarimbit sumungkem wonten ngarsanipun Bapa Sasongko Puja Sunarko Sarimbit garwa. Nalikanipun Kang Putra kinasih sumungkem dipun tuturi dening Rama Ibu kinasih, anakku cah bagus Cahayu Sinta lan Rizal anggonmu lumaku ana ing alam bebrayan sing ati-ati sing guyub sing rukun aja seneng padudon rebut bener Anakku Rizal tak dongakake kowe dadi wong lanang kang sejati ya sejatine wong lanang. Wong lanang kang iso nata bali keluarga. Aja keras-keras kelawan garamu Sinta mengko ndak ceklek atine. Lan sliramu anakku Sinta. Bapak Ibu tansah ndongaake muga-muga kowe dadi ibu kang sejati ya sejatining ibu. Ibu kang wasis nata bali keluarga. Ibu kang baut dadi tetimbanganing garwa. Ibu kang wasis ndidik putra-putramu kabeh. Imuta Cahayu imut. Imuta yen suwargane anak iku ana ing delamaaning ibu. Lire ibu kudu becik tumindake. Lire ibu kudu becik tingkah lakune. Ya ben iso kanggo conto anak-anakmu kabeh ya Cahayu. Paripurna sumungkem wonten ngarsa dalem Rama Ibu kinasih. Salajengipun penganten sarimbit badhe sumungkem wonten ngarsa dalem ingkang eyang kinasih. Inggih salajengipun kasuwun dhumateng eyang kinasih menika saged tumuju wonten ing sasana ati. Saperlu badhe kasuwun berkah donga pangestunipun eyang. Ingkang sepisan menika kasuwun dhumateng eyang Munisih. Monggo eyang wonten eyang Munisih kalajengaken eyang Yektiningsih. Matur nuwun kalajengaken eyang Yamtini. Monggo eyang. Salajengipun wonten eyang Aminah. Monggo.
Nuhun inggih salajengipun dumateng penganten sarimbit. Kula dherekaken saged tumuju wonten ngarsanipun Eyang Kinasih saperlu nyuwun berkah donga pangestu. Monggo. Ingkang sepisan menika dumateng Eyang Munisi. Eyang kula keng wayah Rizal saha Sinta nyuwun berkah donga pangestu. Mugi-mugi anggenipun bebrayan menika saged dados keluarga ingkang bagya mulya Eyang. Iya putuku cah bagus Rizal lan sliramu Sinta. Eyangmu tansah ndongaake muga-muga uripmu bagya mulya saklawase. Sing baku, sing rukun karo garwamu ya cah bagus. Eling jejibahanmu dadi pangayomaning keluarga. Mula sing akeh welas asihmu marang garwa saha keluargamu. Kalajengaken tumuju wonten ngarsanipun Eyang Yamtini. Salajengipun Eyang Kumaidi. Eyang Aminah inggih sumangga kanthi berkah donga pangestu saking para sesepuh pinisepuh menika mugi-mugi anggenipun mangun keluarga enggal menika ugi tansah dados keluarga sing bagya mulya. Dedep tidem permanem tan ono sabawane walang alisik bebasan gegodhongan tanobah samirana datan lumampah. Inggih awit kaprabawan penganten sarimbit ingkang sumungkem wonten ngarsa dalem Eyang Kinasih. Nuhun inggih salajengipun dumateng penganten sarimbit menika saged tumuju wonten ing sasana piniji saperlu badhe kapundhut gambaripun menika foto kalian keng Eyang Kinasih nggih. Monggo Mas Rizal, Mbak Sinta dimohon untuk bisa berfoto terlebih dahulu dengan Eyang tercinta, kami persilahkan. Nuhun inggih sangyaning para tamu ingkang winantuing Sukurahayu keparengna kula aturaken pambagya harja wilujeng saha sugeng rawuh. Nuhun inggih wonten ing Gate Hotel kanthi alamat Jalan MT Haryono. Atur uninga dumateng sedaya para tamu pilih ing eri kalenggahan menika Radite Palguna utawi Ahad Pon. Surya kaping 2 November warsa 2020 keluarga agung saking Bapak Bahtiar Arif Sarimbit Ibu Mari Sri Ciptiningsih. Ngapuntenaken tasyakuran nuwun inggih dhaupaken keng Putri Kinasih Nimas Ayu, Sinta Ayu, Arning Putri ingkang sampun jinatukrami dening Nak Mas Baguh Syahrizal, Rifki Pratama.
Putra Jalu saking Bapa Sasongko Puja Sunarko sarimbit Ibu Idiani Lidiawati ingkang pidalem wonten ing Pucang Kerep nomor 753 Laladan Kabupaten Kudus. Dene atur uninga ijab kubuling temanten sampun lumampah kanthi rancak gangsar lumadi kanthi permati kala wau antawis tabuh sedasa wedal nuswantara iring kilen. Alhamdulillah pinaringan lancar gancar ning ing sambi kala. Salajengipun nyuwun berkah donga pangestu saking sedaya para tamu, mugi-mugi putra penganten sarimbit menika saged dados keluarga ingkang bagya mulya salami-laminya. Ugi ingkang hamengku gati nglenggana saged lumampahing adicara ing siang menika inggih awit peparing saking Gusti Allah. Ugi pambiyantu saking para sanak kadang pawong mitra tangga tepale ingkang sampun paring sumbangsuh awujud menapa kemawon. Ingkang satuhu menika dadosaken pangenteng-enteng anggenipun ingkang hamengku gati Bapa Bahtiar netepi darmaning asepuh amiwaha siwi Mahargya Suto. Salajengipun ingkang hamengku gati ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mugi-mugi Syekh Kadarman panjenengan menika tansah pikantuk leliru ingkang satraju miwah bebingah ingkang malimpah-limpah. Ugi ingkang hamengku gati nyuwun agunging Syekh Samodra pangaksama hambuk bilih anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya wonten ingkang damel kirang sarjuning penggalih. Baiklah, selanjutnya dimohon untuk keluarga inti dari kedua mempelai, saudara kandung dari kedua mempelai, untuk bisa mempersiapkan diri berfoto untuk momen spesial ini. Kami persilakan. Anamung nuwun sewu Bapak Ibu, saderengipun menika wonten adicara kalpika krama utawi cincin pernikahan. Sumangga dumateng kadang kula saking WO nuwun inggih nawasena menika saged pratitisaken adicara kalpika kramanipun penganten sarimbit. Sumangga.
Nuwun nggih titi laksana salajengipun kasuwun saged samapta ing gati siyaga ing piri. Nuwun inggih kalpika krama utawi cincin pernikahan. Nuwun inggih kula dherekaken dumateng Bapak Bahtiar Sarimbit Ibu Mary. Monggo saged jumeneng kalajengaken Bapak Sasongko Puja Sunarko Sarimbit garwa Ibu Idiani Lidiawati. Saged paring berkah donga pangestu inggih menika nindakaken kalpika krama utawi cincin pernikahan. Inggih sumangga ingkang sepisan menika dumateng Bapak Bahtiar saged mundhut kalpika Bapak. Dipun paringaken kegarwa. Ditampi dulu Ibu, inggih, diterima Ibu, diserahkan kepada putra tercinta. Salajengipun sumangga dumateng Mas Rizal menika saged dipun rasukaken wonten ing racikan manis sisih kanan nggih. Dimasukkan ke jari manis sebelah kanan nggih. Kami persilahkan. Nuwun inggih salajengipun kasuwun dumateng Bapak Sasongko Puja Sunarko. Menika saged mundhut kalpikanipun Bapak, cincinnya diambil, diserahkan kepada Ibu dulu. Ngaten Ibu, menika Ibu Idiani. Salajengipun dipun paringaken kang putri kinasih Mbak Sinta. Monggo Mbak dipun rasukaken wonten ing racikan manis sisih kanan. Di jari manis sebelah kanan. Kalpika menika wujudipun bunder seser boten wonten pedhotanipun Bapak Ibu. Minangka pratandha pilih tresnanipun putra penganten Sarimbit menika sampun gumolong, sampun keplok cipta rasa miwah karsane. Pramila penganten Sarimbit menika dadi jodhone. Nuwun inggih matur nuwun, matur nuwun. Salajengipun monggo saged foto kawates langkung rumiyin. Foto terbatas nggih. Ingkang kapundhut gambaripun namung penganten Sarimbit ingkang hamengkugati saha kadang besan Sutresna. Sasampunipun menika mangke saged kalajengaken keluarga inti saking temanten Sarimbit. Nuwun inggih sumangga. Mas Rizal senyum Mas Rizal. Ah ngaten. Mas Rizal niku dasare bagus nggih. Menawi senyum samsaya bagus, samsaya ganteng.
Ugi samurawuh wonten ing kalodhangan menika Bapak Komisaris Besar Polisi Dr. Rudi Cahya Kurniawan. Nuwun sewu Bapak. Badhe kasuwun pesan dan kesan Bapak sekedhik kemawon kagem pengantin sarimbit. Monggo. Pesan dan kesan bagi pengantin sarimbit. Ya, alhamdulillah sudah menemukan jodohnya dan ini semoga Saudara Mas Rizal dan Mbak Sinta ini menjadi pasangan yang sakinah mawadah warahmah, kekal dunia akhirat, dan menjadi pasangan yang romantis, berguna bagi agama, bangsa, dan negara, serta tidak lupa buat keluarga besar. Nah, dan ini tentunya harapan buat yang hadir di sini, semoga pasangan ini menjadi contoh teladan buat yang lainnya, dan semoga juga yang di sini mendapat keberkahannya karena ini suasana sakral dan berkah. Ngaten. Terima kasih. Demikian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mugi-mugi dados keluarga sing bahagia mulno ten Bapak nggih. Bahagia semalamannya. Sakinah mawaddah warahmah seperti Bapak dan Ibu. Selalu bahagia, semoga sukses di dunia dan akhirat ngaten. Amin amin ya robbal alamin. Nuhun niki salajengipun kasuwun dhumateng keluarga inti, saudara kandung dari kedua mempelai untuk bisa mempersiapkan diri berfoto dengan mempelai berdua. Momen sekali seumur hidup, monggo kami persilahkan. Nuhun inggih atur uninga dhumateng sedaya para tamu, mangke sedaya para tamu saged kapundhut gambaripun nalikanipun resepsi pernikahan pun kawiwitan. Sekali lagi kepada seluruh tamu undangan, untuk seluruh yang hadir nanti bisa diambil gambarnya berfoto dengan kedua mempelai. Setelah acara resepsi kita mulai. Nyuwun pangapunten inggih. Menika foto kawates langkung rumiyin. Awit sekedap malih pengantin sarimbit badhe kantos busana. Saking busana nalindran kantos busana kasatriyan ngaten. Nuhun inggih sangyaning para tamu ingkang winanto ing pakurmatan.
adicara panggihipun risang temanten alhamdulillah menika sampun lumampah kanthi rancak gangsar lumadi kanthi permati. Pramila ngaturaken agunging panuwun dumateng Gusti ingkang murbeng dumati sumrambah sedaya para-para ingkang sampun paring pambiyantu murih lancaring adicara. Nuwun inggih sedaya sanak kadang pawong mitra tangga temalih. Para kadang vendor alhamdulillah ingkang sampun paring pambiyantu ingkang sepisan menika saking Sanggaria Stefani Adinda Mua matur nuwun. Salajengipun saking dekorasi rapi dekorasi wonten foto video Kurnia Picture. Ugi wonten kesuwen saking catering wonten Catch Hotel, ugi wonten Anissa Catering. Terima kasih. Salajengipun saking sound system wonten Innovita Entertain. Terima kasih. Salajengipun dumateng para tamu keluarga ingkang sampun rawuh kula dherekaken saged tumuju wonten ing sasana boga hangger pesepi dedaharan ingkang sampun kasemaptaken. Baiklah sekali lagi kepada seluruh keluarga yang telah hadir kami persilakan untuk bisa menuju ke tempat perjamuan. Di depan pintu ruangan ini ngaten ya kami persilakan bisa dahar langkung rumiyin. Nuhun inggih sangyaning para tamu sampun dumugi wahyaning mangsa kala tumapaking gati. Adicara adat panggih sampun paripurna. Sumangga panjenengan sedaya lan kula hamungkasi kanthi waosan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Salajengipun dumateng kadang kula saking juru rias menika saged gantos busananipun penganten sarimbit. Matur nuwun. Baiklah sekali lagi mohon perhatian kepada seluruh tamu undangan untuk foto dengan kedua mempelai. Dimohon nanti setelah kedua mempelai berganti pakaian. Ngaten nggih, karena sebentar lagi kita akan melaksanakan prosesi resepsi pernikahan. Sekali lagi untuk seluruh keluarga yang hadir untuk foto dengan kedua mempelai, kami persilakan nanti setelah kedua mempelai berganti pakaian. Saat ini hanya foto terbatas kedua mempelai, pamengku hajat maupun besan tercinta. Terima kasih. Baiklah sekali lagi mohon maaf kepada seluruh tamu undangan karena keterbatasan waktu untuk berfoto dengan kedua mempelai.
Kami mohon nanti setelah kedua mempelai berganti pakaian di dalam acara resepsi pernikahannya. Terima kasih. Baiklah, selanjutnya untuk keluarga besar dari Kudus, karena sebentar lagi mau meninggalkan sasana agung pernikahan ini ya. Kami persilakan untuk bisa menuju ke pelaminan berfoto dengan kedua mempelai. Monggo. Baiklah, selanjutnya untuk keluarga besar dari Kudus, Pak Iwan, monggo saged berfoto bersama semuanya saja tanpa terkecuali. Nggih, monggo.